محمدا رسول الله الله ربي والإسلام ديني ومحمدا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, kita dengarkan pengajian dari Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur, Pondok Pesantren 9 Derajat Pancoran Lamongan, menjelaskan tentang membaca Fatihah sebelum sholat subuh. Khasiatnya luar biasa, bagian dari ikhtiar agar rezeki mudah datang. Seperti apa penjelasannya, kita simak bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manakib coro Pondok Sunan Derajat sing kene duwe silsilahe. Sitok maca manakib kabeh zikir. Tiru lawas sampean sing santri Pondok Sunan Derajat nek manakipan kaya niru Pondok Sunan Derajat. Sitok manak maca manakib kabeh padha zikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Nek pas Al-Fatihah leren maca Fatihah dhisik. Biyen nek desa Mbluri tak perintahno ngono santri-santriku nurut. Timbangane kabeh sitok maca manakib kabeh turu. Wong artine bekak ngerti. Dadan ana kiai biyen teko Surabaya pidhato. Pidhatoe ngene, aja maneh katik zikir gak haram nek ana maca manakib diwaca. Maca Quran haram waktu manakib diwaca. Ya wedi kabeh wong daerah Mbluri gak wani nek pas manakipan terus dikiran tak dule kiai ini sampai ke petuk petuk aku nak desa Campurjo kiai Surabaya tak takon ya kiai ini bodoh lewa-lewa kaya kebu yi saman kok iso ngomong ngono kuli ojo maneh moco zikir gak haram nalikane manakipan moco Quran iku haram diulangi sapa saman yi meneng klekep gak iso ngomong gak di dasar apa-apa. Aku ya wong NU iki kaya sampean aja ngomong sak tepakin. Aku duwe dasar, aku biyen diijazahi jaman aku sik mondok nang Kediri. Tadi timbangane sampean kaya manakipan nang kene teko Jawa Timur. Ayo cah wedok-wedok. Sitok maca kabeh lha opo? Turu bareng berkate metu baru tangi arek gak ngaku. Sing lanang tambah nemen ning pelungker ngono. Lu timbangane sitok maca manakib kabeh melungker turu cara Pondok Sunan Derajat sing aku duwe silsilahe titeni lanang-lanang wedok-wedok aja wedi-wedi lho sampean kudu kendel. Engko nek kamu sing bantah tekakno rene. Nek sitok manakipan kabeh zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Danio sampean oleh ganjaran searat-arat gara-gara nekani manakipan mergo sama gelem zikir la ilaha illallah. Manake mek maca dongeng. Dongengane si Abdul Qadir Jailani. Wis tapi torekot macem-macem. Wis tah istighosah kaya apa kalah karo ganjarane maca Quran. Wis nek iso nggih istighosah dhewe lantaran halul murtakhil iso moco khatam balik mana nih moco gentenan gak apa-apa sitok moco kabeh ngrungokno Quran iku ganjarane sing moco karo sing ngrungokno ganjarane padha dieling-eling gawe torekot halul murtakhil lak penak ta saya ngerti sama coro jone halul murtakhil. Wes begitulah. Wahada utawi ikilah halul murtakhil. Lahu ketuwi hada maknayane ta arti loro. Sampeyan Kanjeng Nabi sing ngendika halul murtakhil, ulama-ulama nafsiri macam loro pendapati. Tapi karo-karone apik. Apa pendapatnya para ulama? Nafsiri Kanjeng Nabi ngendika halul murtakhil. Ahadu mau tak salah si jine maknaya ni ku anahu sak temene wong iku lama khala semongso-mongso wis nutuk no sopo wong min suratin songo moco si jining surat
au jus enu to moco lesak jus moco sak jus irtahala mongko nerusno sapa wong fi ghairihi ing dalem liyane suratin au jusin. Ono sing nafsiri ngene ja halul murtahiliku padha karo sampean maca surat Yasin ngawiti Yasin wal Qur'anil Hakim ngene kamane wis tutuk sak surat balik maneh Yasin maneh. Tutuk sak surat Yasin balik maneh Yasin maneh. Iki termasuk halul murtahil. Pendapatnya si jining ulama nafsiri dawe kanjeng Nabi halul murtahil termasuk paling dek moco Fatihah ben waladolin moco mane ben waladolin moco mane iki uga termasuk halul murtahil ya termasuk kulu walam yakulahu kufuan akad balik mana kulu wallahu akad walam yakulahu balik mana kulu akad itu termasuk halul murtahil wis tutuk sak surat balene mana wis tutuk suratin balene mana iki uga termasuk halul murtahil pendapete sijining ulama kok kanjeng Nabi ning ngendika iku gak dijlentrehno iku tapi ku akeh para ulama sing perselisihan carane nafsiri tapi ono maneh sijining ulama sing nafsiri halul murtahil nafsiri kaya apa wasani utahe kang nomor loro sing diarani halul murtahil iku annahu sak temene wong iku lama hala min khatmihi semongso-mongso wis maknane diwolak-walik ya umma hala min khatmihi semongso-mongso wis nutukno sapa wong min khatmihi sanga ngatamno apa ngatamno Quran utawa ngatamno surat ya kena irtahala mengko budalan wong to ngawiti wong fi ukhra ing dalem surat kang liya ana maneh halul murtakhir nafsiri nek wis tutuk surat iki ganti surat liya tutuk surat iki ganti surat liya iku termasuk uga halul murtahil tapi sing paling top sing kawitan mau kaya apa nek wis minal jinnati wan nas balik Fatihah maneh maca Quran wis oleh 30 juz juz 30 wis khatam balik juz siji maneh dadi nek ngono halul murtahil iku ana telung arti yo siji maca Quran mulai juz 1 sampai juz 30 tutuk balik juz 1 maneh. Loro telu papat 30 balik juz 1 maneh iku kok halul murtakhir. Ana maneh sing nafsiri halul murtakhir maca surat Yasin. Nek wis tutuk balik Yasin maneh. Maca Fatihah wis waladolin baca bismillah maneh. Tapi ono sing arane halul murtakhir nek mari apa arane maca kulu tutuk gali kul a'udzu birabbil falak kul a'udzu birabbil falak tutuk gati kul a'udzu birabbin nas iku diarani halul murtakhir lho ngene iki lho cah nafsiri dawuh kanjeng Nabi macam telu gek kanjeng Nabi ngendika apik-apike kelakuan iku halul murtakhir perselisihan aja digegegeran sama melok dikira-kira enak wani melok nomor siji ya wani ngeluh dah sampean ayo maca Quran mulai juz siji sampai juz telung puluh balik siji manis sing seneng nomor telu maca kulu balik mana kulu balik mana nomor loro yun wes ditafsiri dewe-dewe ikula artinya halul murtahil kanjeng Nabi ngendika apik-apike kelakuanmu kuwi Gusti Allah. Kelakuan sing paling disenengi Gusti Allah halul murtakhir. Apa artine?
wis diangen-angen dewi-dewi wis gede-gede iki oleh-oleh mulai lho sesuk sampai mulai cilik-cilik iku umat takoni Pak Dene nduk-nduk halul murtahili kopo nduk naga iso awas lho awas ayo saiki televisi kantok tekan dindi radio sak dindi krungu kabeh Jawa Tengah Jawa Timur bapak-bapak anak saman sesuk mulai saman takoni nak halul murtahili kopo nak takoni ngono gak iso jawab jiwir kupingnya sampe modot duo ngono gak iso ngerteni saiki bapak sampean mbok sampean ngrungokno kabeh nok ndi-ndi sampe teko Rembang Jeporo sampe teko Segoro Kidul saiki krungu kabeh radio ne ngrungokno ngaji sampean saiki termasuk televisi ne ahlullah mandum ahlullah sing diarani ahline Gusti Allah iku man sinten dumutae ahlullah kanya nabi kalau kok kepireng jari ahlullah ahlullah keluargane Gusti Allah keluargane Gusti Allah sing dikersakno keluargane Gusti Allah niku sinten kanya nabi wasuilalan dentakoni sapa kanya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanya nabi ditakoni an ahlillah songgo kang dikarno keluargane Gusti Allah ikuman utawi sinten ikuman sinten hum utawi ahlullah kanya nabi sing dikersakno keluargane Gusti Allah niku sinten kanya nabi kalau saman ceritani kersane ngerti kanya nabi ditakoni sahabate langsung serius njawabi fakola Rasulullah humutai ahlullah iku ahlul Quran wong kang seneng maca Quran sing diarani keluargane Gusti Allah yaiku wong sing seneng maca Quran kadean samane kepengin dianggap keluargane Gusti Allah saking parke karo Gusti Allah bukan mek diarani kekasih tapi keluargane iku sindiran lho Cang ini gak ngerti sindiran yaiku wong sing seneng maca Quran nek sampean kepengin dianggap keluargane Gusti Allah sampean kudu seneng maca Quran Kanjeng Nabi lho sing ngendika aihum ahlullah tambahi hum ya kira-kira ngirangi aihum tegese utawi ahlul Quran iku ahlullah nek maknane ngono carane ya keluargane Gusti Allah wong sing seneng maca Quran iku dianggap keluargane Gusti Allah wa khosatu lan pilihane Gusti Allah wong sing dipilih Gusti Allah dadi kekasih Gusti Allah sapa yaiku wong sing seneng maca Quran Sunan Ibnu Majah zakarong rangno ing hati sapa Imam Ahmad tadi torekot sing paling apik gak ono ngungkuli torekot maca Quran oh apik ayo sing gak gelem tahlilan gak gelem sholawatan ayo kita rekod moco Quran miso sitok moco kabeh ngrungokno iki gak ono tandingane nek digunakno kanggo torekod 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 moco Quran kita sampe dilalekno lho lanang-lanang wedok-wedok bila perlu nggih organisasi maca Quran sampai iso dadi halul murtakhil mau khatam balik maneh khatam balik maneh kok halul murtakhil yaiku jarine kelakuan sing paling disenengi Gusti Allah fikam yukra'ul Qur'an fikam iku ing dalem pi
piro, piro macam-macam, ono pirang dino, ono pirang jam, yukra uden waca Al-Quran apa Quran. Waca Quran sing sae, khatame pirang dino, utawa pirang jam, nopo enten batas waktu. Watadaburi ma'ani, yukraul Qur'an watadaburu ma'ani, lan angen-angen maknane Qur'an. Kono maca Qur'an iku diwaca weng-weng-weng-weng ngono ku, ana diwaca kaya alon-alon ngene iki, ya gak khatam-khatam ya tak maknani. Ya saya nak pondok-pondok zaman pondok sarang. Nek tafsir Jalalain iku 15 dino khatam. 15 dino khatam pisan. Ya mergo apa leren diangen-angen maknane. Kemaca Quran sing paling gede ganjarane diangen-angen sak maknane. Apa maneh sing diarani kitab Ihya sing tak waca. Patang tahun khatam. Kitab Ihya iku sarine Al-Qur'an. Angen-angen maknane Quran miturut pendapati Imam Ghazali. Mergo apa cah angen-angen maknane Quran iku wah kiai siji desa siji cara. Kiai Blimbing gak padha karo kiai Paciran. Carane angen-angen maknane Quran. Lah Pondok Sunan Derajat carane angen-angen maknane Quran iku pakai cara pendapati Imam Ghazali, kitab Ihya iku sarine Al-Qur'an. Padha kalau ngaji bengi sing bahan tris tengah mati, wis gak ana dalile sitok-sitoke, iku asline sarine Al-Qur'an. Wis karek maca. Nek dijlentreno ro dalil Qur'an hadise nang kitab Ihya, oleh ngaji nek wis dadi S1. Nek kapan durung sarjana, durung perguruan tinggi gak oleh melok ngaji mundak membingungkan. Salahu takon wing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa Abdullah bin Umar Abdullah bin Amr Ibnul As fikam akro Al-Qur'an. Ing dalem pirang dino akrok moco ingsun Al-Qur'an ing Qur'an. Kanjeng Nabi jare Abdullah, sing sae kula ngatamno Qur'an iku pinten dinten Kanjeng Nabi? Iki Kanjeng Nabi jawabi, siji wong ya siji jawabane. Padha karo kene. Nek ditakoni wong, siji sing takon siji jawabane. Lah nek sing takon cah pondok nek iso mbendino. Nek sing takon karyawan sak ulan pisan ae, luwi apik ngecor timbangane. Gembeng-geng ngrungokno maca Quran. Ngecor ganjarane berkembang biak gak karuan. Siji wis sing takon ning Pak Lurah ya setahun pisan. Dadi jawabane gak padha. Sing takoni Abdullah bin Amr, wong paling apik kelakuane di antara para sahabat jenenge Abdullah bin Amr bin As. Iku ceritane gak mupakat iki. Sahabat sing paling kelakuane apik, sedina poso, sedina muka, sedina poso, sedina muka dalu gak tau turu. Kanjeng Nabi ditakoni Abdullah faqala Kanjeng Nabi fi syahrin. Oh, saulan khatam pisan. Abdullah, tapi Abdullah ngeyel kurang akeh. Pakola Abdullah atiku kuat ingsun Abdullah elwe akeh maksudnya mindalika timbang mengkono fisahrin nopo Kanjeng Nabi saulan khatam pisan ya kesuwen kalau saya mampu Kanjeng Nabi langkung timbang niku. Ola Kanjeng Nabi wafi isrina ing dalam 20 dino. Wah Kanjeng Nabi kesuwen 20 dino khatam sepisan kula sek mampu langkung cepet timbang niku Kanjeng Nabi. Ni iso ana cah pondok sing wani nantang ini sapa wonge? Wani kira-kira. Pakola sapa Abdullah bin Amr atiku mampu kula Abdullah ing luwe akeh luwe utama maksud luwe akeh min dalika timbang mengkono-mengkono isrina
kirang kanya Nabi mosok rong puluh dino khatam sepisan kirang kirang kata kola kanya Nabi wafi khomsa asyarota limolas dino khatam pisan limolas dino khatam pisan kola Abdullah bin Amr atiku mampu kula Abdullah ilangkung katah min dalika dimang mengkono-mengkono khomsa asyar kirang kanya Nabi mosok cah kok limolas dino khatam pisan mikirang kata kola kanya Nabi fi asyar dalam 10 dino khatam pisan ya 10 dino khatam pisan setino telung jus telung jus kola ngendiko sopan Abdullah bin Amr atiku Abdullah min dalika mengkono-mengkono asyaratin kirang kanya Nabi mosok cah 10 dino khatam pisan kirang kata kola kanya Nabi fi khomsin ing dalam limang dino khatam pisan bahas sedino 6 jus sedino 6 jus kola Abdullah bin Amr atiku Abdullah min dalika mampu kula langkung kata min dalika mengkono-mengkono khomsi kirang kanya Nabi mosok cah limang dino khatam pisan terakhir kanya Nabi ngediko kola Rasulullah layafkoh Al-Quran man kora'ahu fi akol lamin salasin layafkoh orang bakal faham orang bakal ngerti Al-Quran yang makna yang Quran tak arti ini Quran man sopo wong koro akan moco mandu yang Quran fi akola yang dalam luwe saiti min salasin songo telung dino khatam pisan wis terakhir pokoknya telung dino khatam pisan ini saman oparane kurang telung dino khatam pisan gak ngerti maknane opo nyem nyem dolin gak karuan jadi telung dino khatam pisan sedino 10 jus mergo iki maca Quran diangen-angen sak maknane iki lane sampean kepengin dhewe wiritan torekot maca Quran lho paling apik kaya apa telung dino khatam pisan berarti kumpul-kumpul jam piro kira-kira sak kancane gentenan moco sitok moco kabeh ngrungokno sampe oleh 10 jus 10 jus pirang jam nalikane diwaca normal 10 jus nek diwaca normal kira-kira telung jam telung jam iku nek mari sak buyar jam piro kirangan wis ini saman kepengen di torekot moco Quran ini iso sak wacanan sak golongan ini telung yang diarani 10 juz mau tapi paling elek gak elek cak kabeh sing apik torekot moco Quran iku sedino sak juz sedino sak juz lho kabeh ngrungokno sitok maca gentenan mbok pira ayat edang diwaca angen-angen iku torekot maca Quran silakan sampean di organisasi para muslimat muslimat patayat patayat ayo Aisyah sak piturute nek iso ayo gawe torekot maca Quran hadise sahih kabeh iku mau nek iso ayo saulan khatam pisan paling cepet telung dino khatam pisan kanjeng Nabi sing ngendika lho nek iso saulan pisan gak usah 20 dino pisan gak iso 15 dino pisan gak iso 10 dino pisan sak minggu pisan paling cepet telung dino khatam pisan iso cah ditoto toto dewe-dewe lho ikut torekot paling apik luwe apik dibang torekot
wis macem-macem sing ono Indonesia ono pirang ewu macem torekot, mbuh gak karu-karuan ono torekot jubahe, ono torekot batuke, ono torekot rambute, ayo ono torekot mana torekot tasbihe, tapi nek iso sawan torekot maca Quran iso kira-kira iki dipraktekno. Iki api-api torekot, gak ono ngukuli torekot maca Quran. Dalile lengkap iki nek kene. Kabeh hadis sahih. Sahihul Bukhari. Dakaron rangno ing hadis sapa Imam Ahmad. Fadlu zakirina. Utahe utamane wong kang para zikir-zikir kabeh. Sampean kabeh iku besok tugase mimpin zikir. Liwat macem-macem, ono liwat istighosa, ono liwat tahlilan, ono liwat sholawatan. Soale wong sing zikir bebarengan, bukan zikir ijen-ijen. Rungokno ki hadise. Iku lak lho, ternyata api-api ing kelakuan. Dalile suila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi, ayyul mujahidina a'zamu ajrun? Utawi dindine wong kang berjuang kabeh utawa wong sing berjuang no agama kabeh. A'zamu kulo agung, apane ajrun ganjarane? Kanjeng Nabi berjuang no agama nu ganjaran sing paling gedhe niku dos pundi Kanjeng Nabi? Napa pakek napa? Kala sapa Rasulullah berjuang no agama sing paling nomor siji sing gak ana tandingane saking mulyane kala Rasulullah yaiku aktsaruhum luwe ake-ake mujahidin apane zikron zikire lillahi mara Allah pokoknya api-api kelakuan gak ono ngungkuli ngakeh-ngakeh no zikir mara Allah luwe ake zikir sing diwaca luwe mulyone tandingane ora ono. No hadis liyo Kanjeng Nabi Muhammad ngendika afdalu zikri la ilaha illallah. Apik-apik zikir sing diwaca menungso nalikane kumpul, gak ana ngungkuli zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wong sing bareng-bareng maca la ilaha illallah iku cara arape tahlilan. Tahlilan itu cara Arab, cara Jawa ini bareng-bareng moco la ilaha illallah, moco ini bareng-bareng. Kanjeng Nabi ngendika api-api zikir yaiku moco la ilaha illallah. Kanjeng Nabi ngendika kaya apa api-api kelakuan gak ana ngungkuli wong sing ngakeh-ngakeh no zikir. Jadi garis besare kaya apa api-api kelakuan ya wong sing gelem tahlilan. Jari sapa Kanjeng Nabi ya? Sampean kepengin dari api-api menungso kelakuan sing paling apik sing dilakoni menungso gak ana ngungkuli apa tahlilan. Awas ngene-ngene dalil diapalo hadis sahih kabeh iki. Are akeh saiki sing brantas tahlil ono-ono wae. Bolone setan iki ono. Sing mbrantas tahlilan, nek mbrantas pelacuran monggo sak karepe sampean. Tapi yang ngono mau aku mbek FPI tak bantu asal ojo berantas tahlilan, berantas pelacuran, monggo. Berantas perjudian, monggo. Ngenteni polisi kesuwen. Berantas kemaksiatan waktu poso, dadaan domangan, monggo. Tapi aja ngene berantas tahlilan, kok tahlilan itu api-api kelakuan. Jari sopo, jari Kanjeng Nabi dalile iki waca.
kepengin roh dalile tuku bukune nok pondok Sunan Derajat iku kumpulan hadis-hadis sahih. Wes sito ngene iki kudu apal lanang-lanang iku lho. Pokoke kader-kader NU ngene apal lo kabeh aja nganti gak apal. Kudu disambung dalile sampe kait mengait. Kila jendawaken fa'ayuso imin utain dindin yang wong poso iku adomu luwe akeh apane ajron ganjarane. Tanya Nabi, tiang-tiang poso nu sing ganjarane paling kathah ni poso sing dos pundi kanje Nabi. Ayo apa posone cawe do apa calanang. Kala Rasulullah aksarum uta akeh-akeh soimin. Tuh, aksarum yo iku akeh-akeh soimin. Lillahi mara Allah apane zikron zikire. Wong poso sing paling oleh ganjaran paling gede yai wong poso sing zikire sak pirang-pirang luwe akeh zikir sing diwaca kanggone wong poso iku ganjarane luwe akeh. Sopo diantara sampean kabeh sing ganjarane paling akeh sing zikire luwe akeh. Api-api zikir apa jare Kanjeng Nabi? Afdalu zikri la ilaha illallah. Api-api zikir maca la ilaha illallah. Ngake-ngake no maca la ilaha illallah iku arane tahlilan. Dadi kelakuan sing paling apik sing dipraktekno wong poso-poso muslimate patayate rungokno sak ansore dhuwuriku. Ini iso ini waktu ulan poso meraktekno jamaah-jamaah tahlilan. Wis gak usah manakipan tahlilane. Wis jelas weleh-weleh tahlilan iku dawe kanye Nabi, dawe Gusti Allah lengkap. Manakip ya monggo, tapi sitok gak ono aku muni Quran hadise sing ono tahlilan. Wis balik maneh tahlilan maneh aksarum lillahi zikron. Dadi aja ngenteni nek ana wong mati to lho tahlilan iku. Tapi ku nek mari sembahyang aja lali lho zikir bebarengan la ilaha illallah la ilaha illallah. Sumadzakaro monggo kari-kari sumadzakaro sholat wa zakat wal had. Monggo kari-kari nyebut sopo sing takon mau gak ono wongi jenengi no hadisi sopo sa'il wong sing takon sa'ilun maknane wong sing takon sholata Kanjeng Nabi sholat sing paling sae niku sholat sing dos pundi kaya Nabi. Balik mana aksarum zikri nilai zikro sholat sing paling iso ngiling noring Gusti Allah. Tanya Nabi was zakat lan zakat had zakat sing paling saya niku zakat sing dos pundi kaya Nabi. Zakat sing paling apik yaiku zakat sing iso ngiling no sampean marang Allah. Wal haji takono Kanjeng Nabi haji sing paling saeni haji sing dos pundi Kanjeng Nabi. Kulo dari kau tes kape mengkono sholat zakat haji aku lu ngendiko Kanjeng Nabi aksaruhum luwe ake-ake ngopo hum rujui ya kabeh wae lillahi mara Allah apane zikron zikire marang Allah. Pokoke ibadah apa wae sing paling dadekna sampean eling Gusti Allah iku ibadah sing paling sae. Zikir ana zikir nganggo cangkem, ana zikir nganggo ati. Pak, lane diwaca ijen-ijen kaya apa? Prateke ngene yo. Nek diwaca ijen-ijen timbangane nganggur. Sama nek zikir
ojo usah hitungan, hitungannya sampai ngene. La ilaha illallah, la ilaha illallah, eling sapi, eling kebu, terus no. La ilaha illallah, eling swarga, eling neraka, terus no. La ilaha illallah, sampai engko eling Gusti Allah tok, wis gak eling apa. Pindah Allah, Allah, Allah. Ini Allah, Allah saya sudah gelam biar diucap nganggo cangkong. Ini mantep hati ini tok moco. Allah, Allah. Eling aduh sapi ku durung mangan balik. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nunggu eling Gusti Allah tok meneng. Allah, Allah, Allah. Sampai meneng diluk. Tangane tok sing kaya gerak. Gak usah ngucap cangkeme, atine dikir. Eling maneh aduh ibuku teko pasar. Balik la ilaha illallah carane ngono yo. Iki nalikane iso praktekno sampeyan ape turu. Mari sembahyang isak sampe turu gak suwe sampean. Iso dadi waline Gusti Allah. Cukup zikir la ilaha illallah karo Allah. Allah. Zikir la ilaha illallah, zikir jahar, zikir sing diucapno cangkem sampe ngetokno swara jenenge zikir jahar. Tapi zikir Allah, Allah zikir sirri, zikir sing diucapno ati. Dadi nek atine sampean sing nglamun eling gak karuan omane ngene iki, ayo gak ono sing eling ajine. Eling apa? Eling omahe, wis sampe mulai. Eling makne mbokne weduse pitike kucinge. Dengan dikira la ilaha illallah, la ilaha illallah ini bisa digoyang ndase yo, digoyang no carane nek la niku koyo koyo teko udel ditarik ring utek, ilaha teko utek diantem ring pundak sebelah kanan gini, ilaha illallah diantem ring ati no ngisori ego gini sebelah kiri, berarti la ndangak la ilaha illallah dadi la munggah ilaha ring pundak sebelah kanan illallah ring ngisore ego sebelah kiri iku gayane gerake sirae la ilaha illallah ketika la ilaha illallah ojo wer wer sapa sing ngulangi salah iku ngelundase akibate ngeblak semaput ojo maneh karek zikir munyer-munyer bisa ngeblak. Jadi gerak sirah itu ngatur no suara hati lah ditarik mulai teko udel sampai teko utek ilaha ditarik teko utek ring pundak sebelah kanan ilallah teko pundak sebelah kanan diantem no ring ngisore ego sebelah kiri no kono ono sing diarani ati iku gerak aja nemen-nemen cah ndak ngeluh tapi ngatur la ilaha illallah gerak saitik-saitik iku gerak sirahe ngono. Lho ngene iki lho carane tarekat. Kene apa sirahe gerak-gerak ana karepe supaya cek cepet sampean iso dadi Allah, Allah, Allah ana zikire. Mosok cah salawase la ilaha illallah tok. Mosok salawase kok SD, munggaring SMP-ne kapan? Wis iku maksude aksaruhum lillahi zikron. Wae dicantheti diteni engko dirembukno sak kancane ngene sing gak iso takok sing iso iku pusate zikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari Profesor Dr. Kiai Haji Lofor. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di-share kepada sahabat, keluarga, orang-orang terdekat Anda agar mereka juga mendapatkan kebermanfaatan dari pengajian ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.